mung sliramu kang dadi dalenging hati. Kowe pomo anu nduk tang. Nggih. Pomo milih gareng kuwi pas jane kuwi yo iso ndagel, yo iso ndalang. Aku kok, Dik. Tapi kula mboten no, Pak. Lah ngapa? Kula sing nika mawon. Oh sing nika. Oh nggih, kuwi wis duwe bojo kok ya tang. Lah nggih. Ah golek sing nom-nom akeh ngopo golek tuwekan. Lah iya. Lah. Tuwek-tuwek cek jos yo masamu. Nyambut gawe ini lho. Oh nyambut gawe. Wong ayu. Dalam. Senadyan ora kabeh kembang bisa tandha tresna ning mawar kae iso. Senadyan kabeh tumbuhan ora iso urip tanpa banyu, kaktus kae iso. Senadyan akeh wong wedok ora iso ngluluhke atiku ning kamu bisa wong ayu. Lanjutkan. Waslawes anggon kununggu seliramu tansah ngelelito. Tangane iso empuk ge alus sing ngene. Ya iya no. Ya Allah ampune. Apa Mas? Marung wijik to, Nduk. Loh, wangi to? Wangi opo mambu grehasen no? Kok wadake wangi lho Mas, aku mau semprot parfum wakeh lho mau. Mosok to? Heeh. Jajal. Masya Allah. Alah. Bayaran dagelan rasa piro Pak? Badine yo ngono kuwi tok lho ngono kuwi asline. Lah ya. Sapa mau bati gareng mau muni sapa mau? Yo bener kok. Rasa kangen. Yo, apa yo kuwi mau lirik apa yo? Kok balik ngarep dhewe Kok iso? Ngelingono. Aku grogi wong ayu. Lah napa? Lah kulin aku nek ning omah nyawang ibu Rikala jaman kepungkur. Hei Lintang, sliramu. Niki bawa guyang-guyu piye to? Seneng atiku wong ayu. Iso cedhak lan siramu. Pak medeni, Pak. Heeh, kaya gendruwo. Lah nggih. Seliramu nate ngendika tresno lahir terus sing gandengan budi aku yo iso. Ora meri to Bu bagane dhewe. Ora kok aku ora iso, aku wis tau. Ala ora meri. Mas, wis katam ya Mas yo. Wis katam. Sopo? Yo lek Ibu. mesra-mesra ya. Ibu lek mesra to? Nggih, ibu kalih bapak to Mas. Lek sok tau ora kober. Sing lanang lari sira umum, sing wedok lari sira umum. Lek petuk ya opo? Oh bener, heeh. Ngono kok iso meteng lho gumun aku. Ha ya iso. Mosok suntik. Apa? Ibu ngendika sithik gak jelekit Piye? ning mobil. Oh, pancen mobilku tek lambu kok. Ora, aku terus bayangke sing nyopir aku, Pak. Ora kebrebeken. Ya, buka celusin, Nduk. Lintang. Pitong sasi lawase. Base, Mas.
Sari. Disusul karo Neha, dangdute wong loro. Yo timbung dangdut Mas. Neha. Setya tuhu. Aku kang setya satuhu ngono ta. Ya. Ayo. Setya tuhu ya coba kaya ngapa? Coba kaya ngapa? Diaturke ya. Aku kang setya satuhu. Yo. Beberapa kali melu aku Tombo Dwijo Laras Indonesia, Angelia iki wis duwe penggemar reng. Wah, saka Jakarta. Masya Allah. Mas Sukri Hono Coroko. Sopo meneh kuwi? Heeh, angger komen nang YouTube iki mesti tulisane AM Lover hadir. AM itu siapa, Pak? Angel Mania. Wih, mosok anggur cap orang tua ora. Lah anjir to jenengan yo. Sing genah ngoten lho. Heeh, kuwi duwe penggemar tenan mesti komen. Ya, AM. alhamdulillah. Angel Mania hadir dari Jakarta. Dah. Wis ngerti rong lek kowe duwe penggemar secara otomatis, Nduk.
Jel. Dereng, Pak. Dereng nggih? Nggih. Nah, niku saking Jakarta niku luar biasa. Nak Angel, Angel. Nggih. Kyai Putri iki nek jumeneng sikile sing rapet to. Piye-piye ngene iki kan. Ya sing pernah sing bagus saya. Nggih. Mayang aja ganggu Dedek penyanyi Mayang. Mayang kok ganggu. Iya. Mugi entuk berkah ing widi. Luar biasa. Cah kok apa-apa iso. Apa-apa kok iso. Nak kene ana pantun Gus Liramu. Apa pantune? Putut gelut cengkoke gambang ayu kuning genderane. Heeh. Aku kepilut sepisan nyawang lencir kuning sak solah bawane. Besok nek wis kok lu bar dirayu kok malah ngalih to kowe iki. Kudune dirayu ki ya nyedak rene kok malah. Oh mboten yes, fokus kuliah sik ya nak ya. Fokus kuliah, fokus sekolah aja nika-nika ya. Heeh, wis ki arep ngendang meneh, gender gambang nyuling apa ya? Terima kasih ya, Nduk ya. Terus Mbah Nuwun, Mbak. Terus.
teko mrene wis rada suwe Swara tunggal genduk lintang kairo ayo lenggah we nah. Kantun sak lagu Mas Gareng. Ije sendika. Nah ora diratakne kok kurang prayoga. Ije. Ayo nduk. Pokba kelawan Mayang. Nah, lagune Seragenan Genti. Sing pertama dangdut sing kedua Samboyo. Nah, oke. Nah. Apa kuwi jenenge Loro ati loro ya kena. Nggih, sendika. Terus ninggal katresnan ya kena. Nah, ya. Diratane terus waranggonane ge nembang kabeh nyambut gawe kabeh. Ya, ya. Bar iki sing ngetutke para ndara-ndara Pandhawa. Heeh. Lagune sing apa, Yang? Karo apa? Ninggal katresnan, Pak. Ninggal katresnan, nggih. Monggo buka saka kendang Mas Guru, yuk.
kadang kula waraga sabian tuwa panggih Gemah ripah loji nawi
ayo rawang angayai karoti datang kendhat pembangunan desa binut timure beci supaya tansah maju ngupakara karang lan kitri kuyup rukun tumandang asengkot ku mragot temah dadya tata harja handayani merah sandang pangan yakti jero kutha desa
Thank